Putu, Mbah. Diara we. Ketanggor we. Ngapa? Ya apa nesu? Kok sesuk golek liyane. Nyamene kok nesu terus. Ya apa kok piye ta kuwi? Wong jenenge putu bekti karo mbane kok. Ayo ning anggere kabeh munggah Mbah, Mbah. Lah karepe arep diundang sapa? Om. Wah, Om. Dadi dagelan kok gampang. Karepe arep diundang sapa? Mbah ra gelem suwargi po. Iblis kowe. Ngapa oli kene? Nek jane ape lho, titele ape lho, Pak. Ayo karo leluhur ya manut. Titele Ya ape lho. mbok menawa dudu karepe dhewe arep nututi bapakne mbok ya. Ya kono arep mangkat sik. Piye? Ayo wae dik wis ora ndek wong tuwa ora. Padha Kabeh sing santai. Nek kira sing do kemrusi ya ora kemrusi ora. Ora. Ora ta. Nek diundang simbah ra gelem kono apa? Ah iya, kowe santai. Lah ya nek diundang Mbah kok ora gelem wong penere ya Mbah tenan kok ya. Oh nek Mbah kok ngono ya. Aku lek pedho ya iki nek wingi-wingi ora ngerti iso kolu. Gelarno kloso sambalan jatah isin lakake golekno salin iki wajib pati total pitik Gapapno Gelarno kloso sambalan jatah gawe isin lakake golekno salin iki wajib pati total pitik Yes, Kang Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis bladeg dina niku nggih. Wah, jan alhamdulillah saged sowan mriki kalih niki sinten? Buntelan Damen niki. Mbok ora sia-sia Mbak Nyani kok dianggep buntelan Damen. Lah wong mlaku mrene kalih kula malah nyedak-nyedak dalang nek ke Pancal. Aku ki golek nggon sing ngombo, Je, Mas. Golek nggon sing ngombo ya ora nang kene. Lah aku nek angkrem nang nggonmu ya kok malah ndoke loro. Ndoke loroe titipke mano. Ala manang ngono malah rasa kowe ya bune. Lah iya. Lah ya kowe nggawa gunung loro ora sambat. Endi? Wih. Iki dudu gunung ya. Wah, malah kaya nggen kartu kredit nika lho Mas Sena. Napa? Sing digesek sret ngeten iki lho. Jan galangane jeru. Iki bocah kok iki wae lho rumah saku ki. Galengan apa? Oh, kalen. Nun sewu para pamirsa sedaya ingkang rawuh wonten dalem Yudanagaran. Nggih. Sami wilujeng nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jan dalang ki angger Mas Seno wis nggawa piyayi akeh banget. Iki jenenge lautan manusia iki ngene iki. Oh. Lho kok do ngerti. Oh, Nek ora gelem lungguh katoke plorotke jarene munne dalange. Ah, niat Yudanagaranku kokean ingon-ingon.
Kok ngene ngon piye? Ah mesti do mabur kabeh to niku nek kurungane diplotrokke. Jan pokoke nek dalang Mas Seno wis jan. Wah Iki ora rong dalange rong aku, nek aku ya tenan. wah Ngungkuli iki tak kandhani. kok ya rasah kemayu wong kulinane derep kok dadah. Ya ora benyak kok derep ki cara ngendi. Lah nek niki dalang lah ya malah bingung to. Lho aku ki nek mayang yo iso, Mas. Wis ngara gathuk wayange nek perang. Lho, gathuk wae. Ora. Ora ketemu tangan-tangan karo kiwa ki. Ya kuwi Mas, lek ngerkoso ki kuwi mulai aku ora dadi dalang wae. Lah, wong anggere dadi dalang ki akeh sing do raup, Cik. lah ngopo? Nyedak aku ki raup rumasane padasan. Oh padasan kok Aku rak dadi risi to. kaya ngene kok padasan. Ya bengi iki pancen ya wis. Ora ming penontone tok iki mak sing akeh. Piye? Bakule ya akeh banget. Iya, bakul apa-apa. Bakul apa-apa ana ning ya ngapusi kabeh. Kok ngapusi piye? Lho nyatane aku tuku sego kucing tak buka ki ming segone useng-useng ora ana kucinge kok. Kuwi istilahe jenenge ngono. Terus kopi susu, ayo tak udak ming ireng tok. Kopi tok. Ora katutan kono. Ning lak wis nggawa aku. Ngomong tawa ki Dadi nek- asine ngapusi kabeh. Ngapusi kabeh. Sing ora ngapusi ming siji. Sing ora ngapusi ming siji bakul iki. Apa? Bakul sarung cap gajah duduk. Kuwi ra ngapusi kuwi. Kok ora ngapusi? Oh, tak buka sarunge ketok telalene tenan. Senengamu ya rono-rono. Loh, gajah kok telalene cendhek aku. Oh, gajah pesek. Gajah. Ya kok. ora sah werna-werna karo sapa-sapa ya ngukura mirror. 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 Oh, ngilo. Nah, Eh. ngilo awakmu ya cendhek. Mula karo aku ra duwe anak wong ya cendhek. Lah iya. Anak siji wae dadi we ndase rono ndase ya. Aku kesusul nglairke kok kae. Tapi ya Lah yo anake rung metu ndase kowe wis ngene dadi ya potol ndase. kayak disilet ya. Potol iki kari nang jero. Kaya disilet kok. Mula kan ndase terus ning dada. Oh nek kuwi yo ora Loh, ndas. aku mau mlebu lho Mas, lagi mlebu Lah, diarani ndase- karo panitia anu kae sing panitia kono kae. Heeh. Wah, Mbak Nyani ngemban bayi anu kembar ngono. Aku ya terus Wah. seneng sok Mas niki melon aku ngono. Melon men tanpa biji. Wah jan. Iya. Oleh ngarani sing ngarepan mau wah Mbak Nyahni saiki melu Basarnas. Kok iso? Lah ning ndi-ndi nggo pelampung. Oh iya. Nggo pelampung. Lah ya lek mlembungke iki kok nek ana kecelakaan mlembungke urung-urung mlembungke arep mlaku miring rekoso. Sia-sia padake airbus ngono apa piye? Wah iso pelampung. Rada ngadeg ngono ben. Nggih. Nggih Mbak Cange wilujeng dalu suwe Wilujeng dalu, Wah, sugeng dalu Mbak Nyahni. elok tenan Nggih. dalang ki nek kondang Ya, ra tau boleh. leren ki selot cilik nyelot cilik. Nah. Juk, Sinten? Nandika Ah, yo nggih ora tau turu kok Mbak, jadi ya ra tau. jadi ya kayak gini lah. Oh, dadi nek ra tau turu ki cilik ya. Ah wis kebacut muni jadi aku tak tak terus. Nggih. Iya. jadi. Arep muni dadi jadi. Iya gue kagak dong. Suwe-suwe. Nggih, Yang penting sehat. Nggih, nggih, yang penting sehat lan waras. Wah, disyukuri. iya. Nggih. Disyukuri seniman ki rak ra duwe anu to ora ana sing mensiun. Mumpung panjenengan ki diparingi rezeki akeh, ditabung sing akeh. Oh nggih. Aku memang ngarep muni ra kesusu mati ngono to. Mbok yo ora sah mlipir-mlipir. Ngono. Seniman ki rak ya ora ana sing mensiun to. Ora ana mula kaya aku ngene iki isine mung pasrah karo ikhlas nek sepi. Ah, tenan. Lho nek sepi aku ki mung pasrah karo ikhlas kok. Pasrah karo ikhlas apa? Wah, anakku karo bojoku ki tak pasrahke marang tuaku. Aku ikhlas melu mangan monggone marang tuwa. Oh, piye kurang piye? Dadi isin to, Mas. Ah, isin Dadi nanti. bojo peluwak ya ming dikoyokne ngene aku mbiyen ki arep dipek kiai lho, Mas. Piye?
biyen nang dipek kiai aku mau milih kiai iki kok jalan Kiai Mojo kono sing arep ngepek kowe kiai ngendi Kiai Slamet oh iya nek kowe gelem bule kok kowe gelem dadi bojone Kiai Slamet wo anak-anak mesti apik kok kowe lho aku ki jane meh gelem ning gandeng angger nyawang anu Kang Mas Slamet kok kaya raimu yo aku dadi rasido Mas matur nuwun ya Bu padake kebo lha iya derek mangayu bahagia Gusti Nggih. tiap tahun kula kadhawuhan marak sowan kalian Mas Seno sak Gutrah gelar budaya mugi-mugi ing taun salajengipun tansah lancar terus Amin. wayangan aja nganti ana pedote nyuwun dayanipun para pamirsa sedaya para seniman-seniman diparing ana umur panjang Amin. gangga sehat terus suarane ora ilang Nggih. Amin. bojo kula barang niki kula dongak-dongakne angger bengi Mas senajan umurmu ki sibarate ki wis panjang yuswa senajan awakmu ki stroke nek urip aku seneng alah setruk ning sinyale isih jos e kok ya wingi lah kowe ming umuk arep dipek bojo kiai iya wong aku ki arep dibojo pramugari kowe wegah kok aku Pramugari pesawat. pramugari pesawat aja ngepek bojo kula telak mentah-mentah Sebabe? rong sasi sek dadi pramugari waune pramugara Oh. dadi lanang dadi wedok Masa- wegah jeruk mangan jeruk ya mosok niat wis mengat ora mikir kuwi iki lho ora mikir dasare pancen ra duwe gamelane apik oh apik rada rene kami sosolen Mas aku ngedak awakmu ki kaya deg-degan kalau aku lah ngopo lah nyapa wong karo bojone dhewe kok kerise double Masa nek bunyi deg-degan kowe ora krungu apa? krungu wah Nah iki nek deg-degan carane deg deg deg. deg deg dung kotok-kotok deg dung kotok-kotok ya kuwi iki lho dalang iki nek wis hafal karo aku to Mas oh iso dadi aku ki duwe apa jenenge panggautan dhewe gandeng aku ki seniman wis dadi to Mas iso dadi aku ki nek ndi nganggo irama kok Mas weh mlaku nganggo irama wae iramane yo cekok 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 ora ming mlaku nek kowe sikatan kowe nganggo irama kowe wah ngeratus niku sikatan jan kaya wong keplok koplok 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 Ora, kuwi sing muni sikate apa apane? kula injen niku oh ternyata Bathara Guru tangane papan sing kene sikatan sing loro keplok kuwi rak mong sebagian kuwi kamangka ketetesan banyu niku nek rada seru to le muli aku ki wingi ya lara-lara atiku lho Mbak Cange Pripun? aku rak kepengin jangan kuwi nun sewu jangan kates Nggih. lah nggone tanggoku rak duwe kates sak wit ki isine ming loro anjuk tak tembung ta yu aku njaluk kates siji iya Mbak Cunyan njupuk ngepek aku nyengrok ta Mbak Cange Nyogrok. nah aku nyogrok ngono kuwi iki sing tiba siji ki aku diuneni Kok duneni? lah mergane guru ngono ki gejebuk ngono dadi sing siji ki Tiba siji ning suarane loro ngoten niku. sing sijine sapa kuwi sing nyuwara ndekku wong ya aku ya ora sadar to Mas oh kan ngono siji kok men dadi pah loro ya kowe bluk-bluk bluk wah iya sing duwe nesu mandarane oh ya ora percaya mesti njukuk loro kowe ngono terus sidane ki aku yang dadak nuduhke gelo ndekku aku yang ngono karena nuduhke yo karo le Semar oh nek iki dudu kates iki melon karena pingsan kok Mas kula langsung pingsan nika nun saya Mbak Cange Nggih. bluk rencang-rencang digunakake kabeh Nggih kalih. nun sewu Gustine ngersake tembang-tembang sing alus-alus Nggih. kalau wau
Kanjeng Prabu kasijo ngersake Sri Uning. Gustine ngersake sing halus-halus iki apa rombongane halus kuwi apa? Kowe mbok ora ngawur to? Lagu-lagu tawa langgamu tawa Gegendingan. Oh, ayo dicangkepi engko panampane wong iki beda-beda. Mbak Pile Gusti badhe nyekar piyambak napa? Oh, nggih. Dalam sing buri ora bias rawuh ora bias. Nah, kene sisan wae lek kene lek. Kene. Nah, Wow. Elok. elok to kandhani kok. Ya senajan kaya ngapa iki trae ngawir ya. Ah, iya. Mesti iki konsekuensine wong nyambut gawe iki senajan kuwi iki mendem tetep teka. Lho kuwi Halo? tus trah keraton lho kuwi le lair kowe ning ringin kurung kok. Ah iya, pancen. Heeh. Nun sewu Den Rabi. Ih, Langsung wae, yes. Ayo. Iki- diarep-arep iki- anu iki karo adine apa piye? Hah? Karo adine ta iki? mbuh iki sing siji kuwi. Wis diarep-arep ket mau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, kok Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Tahu simik. Waalaikumsalam Mas. Wah, jan. Kowe kok telat ki ndi? Kowe syukur mangseneni niku. Ya biasa. Suka. Biasa piye? Dik. Ini lucu, Mas. Hah? Piye? Semene ayo dirembuk wong loro. Hei, Apa kowe dhewe rantek apa piye? Heh? Kowe dhewe rantek apa piye? Wah, gumoh. wong telu aku ya dingengei kok ya. Ora sudi. Aku iki apa kowe? Le muni sedulur. Sedulur ndasmu kuwi. Aja nyok tumbak cucuan. Lah iya. Kowe ngerti? Ayo. Ayo. Kowe ingin kowe. Kae lho ditakoni yo cangik kene ngopo kok telat. Anu ya biasa dobel. Oh, ya ora apa-apa. Dobel apa mampir sarekem kuwi. Sing mampir sapa? Iki Wis ora iso. wis ora. Blas. Wong baru operasi terdono. Iso. Ora jare munine lara diabetes. Wis diobat abetke nang endi wae. Ya rencana ngobat abike ning kene. Wah iki mung marake ingin ya. Ingin apa? Ingin apa? Ingin membunuh. Wilujeng Mas Rabies. Kena ngapa sampean kok yahine lagi rawuh apa kegaruk apa piye? Sing gegaruk iki sampean kuwi kok ya-yaan. Oh, aku ya. Kok iso ngarani mbaknyane gegaruk? Iso iki nek ana dadak ngono kuwi. Kayak dudu aku ya. Itu apa? Bojomu kae. Weh. Aku wis ra ndek bojo kok. Lah ngene. Ngaku. Ono rabi ora ndek bojo. Nek nyambut gawe ra telat. Ra ndek bojo nek jaran. Jaran kuwi cangkemmu mbok sing apik. Lho krunguku kabar ki ya nuwun Bojone sewu. anyar, Bojomu ki ya anyar le muni. Anyar apa? Le muni buriku iki kok. Oh, tumbak cucukan kok digagas. Jare entuk Kok sing ngomong aku? Ah sapa? Aku sing ngomongi dalange kok. jare entuk bojo anak Temenggung ngono. Ora. Hah? Aku kuwi tetep isih duda. Waduh. Oh, duda pira? Heh? Kowe kok Duda pira? Rencana iki agar ping 5 Aku kok iki. melu ngomong kamu piye to, Dap? Ya, iki awake dhewe kalale mendem iki. Aku ngrungokne wis kesel jero Mas aku ngomong kok dilek meneh. Sadhe Gusti Yudol nyepake rasa ngomong iki mau. Piye ta? Wah, ya-yaan, pokoke tertib. Iya lah Tep lah apa aku basu tawa wedem iki. Oh, saiki Mbak Nyani. Halo. Le Rabies ki saiki ora gelem kaya ngono. Ora gelem, pun ora gelem. Ora Wah, gelem. pun boten ngaten to? Oh, saiki wis ngene. We alhamdulillah salat. Sak gentrong ngene lho maksudnya.
Oh lasu. Ya ora nesu. Kok nesu ki ngopo lho? Nesu. Lah apa? Sapa sing ra nesu? Cangkeme do gesek kabeh. Ora ana Gustine kok muni asu. Anu nuwun lho Gusti. Gusti sapa? Gusti Uda. Ayo pangaji piyayine sing ndi? Nang kono kok mau. Kok nek kono lho. Ngawur wae. Ayo disana iki wong kene iki daleme kok. Ayo. Sing dibiayine. Gusti Yuda ki sing ndi to? Ayo. Ayo. Ora. Karo Gusti Kualat lho kowe. Lah kowe ngono-ngono urung ketemu ya. Unek ta kowe. Lah kowe kok ora apal karo Gustine iki terus ndene iki sing nimbali sapa? Gusti Yuda. Lah kok ora apal? Oh, lancang kuwi jenenge. Kaya kowe kuwi. Tumbak cucuan ora jelas. Gusti Yuda. Oh. Sing nimbali Gusti Yuda. Iya. Ini apa? Iya. Gusti Bendara Pangeran Haryo Yuda negara. Seru kleru. Sapa wae? Gusti Bendara Pangeran Haryo Yuda negara. Wah Yuda Ningrat ningrat. Yuda Ningrat. Yuda Aku sesuk Sapa ayo? Gusti Yuda Yuda dirokke iki omahan lho. Gusti Bendara Gusti Pangeran Pangeran Haryo Pangeran Adi Wijaya. Salah ketoprak. Yuda Ningratan. Ningrat. Nah, Ratan. Ningrat. Ora. ngerti ora wani lagi iki lho ora biasa ora wani Ora wani ciak cangkemmu itu. nek ora apa-apa wis pensiun ora dhisik tadi Yuda Ningratan. ningrat. Tane ora to, Pak? Eh, Tane ora. ora anggotan. Nyuwun ngapura karo Gusti Yuda nek kowe. Gusti nyuwun sewu lek kula sowan telat. amargi nembe golek menir. Ya ora apa-apa Gusti iki ora apa-apa ora bakal duka. Apa nesu piye? aku pun kula mboten melu-melu lho niki Aku yo ora melu-melu. Iki aku ora melu-melu aku. Karemu kowe wis. Wis aku trimo pinggir aku ora melu-melu aku wis Ora tanggepane ora paten aku ya. wis wah Ana dosane tanggungan dhewe. wah ngger duka ngetokke jaran sepak cangkemmu luwe Hei. Pon duwe apa piye? weh Gusti jarane apik-apik Apik-apik. Aku ora nyritak cangkemmu. Wong sing kleru. wong sing kleru kono kok Oh, aku anu Gusti nyuwun ngapura Gusti. Kowe lek kula sowan telat. amargi Amargi anu double. Ha iki didobel. Wah, ora sudi. lah ngopo Ah, semene iki ya alon-alon to. Kalau biasane kowe bedigasan ngono kok. Ya bedigasan nek semene iki ya blenger le. malah penak Kok kok mukae jane apik meng kurang kok ngene iki. Kok Aduh, kok ngene kok ngacungi ngarep iki ngapel. ora masih kurang body ngono lho. Sapa? Anu mbokne iki kok. Oh. Mbok sing endi kuwi? Bos ana modar ora kowe. Mbok sing endi? Sing endi? Sing pertama. Oh, sing bosku berapa? pertama Anu telu le. Akeh sing tok gawa nyumbang ning kono kok pincang. Kok nesu iki apa kok? Nyatane kok tak takoni karo sapa Lek? Karo lekmu wedok ngono bareng. Wis aku mulih sik ya no. Heeh ngati-ati ngono. Ding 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 aku arep guyu ya ora wani. Hei, ora pincang. Mapa? Ayo pancen sikile deglek kok. kesuwen le dadi weru Bisma ta Bojo deklik kok ya dibojo lho. Mau niku ora deglek kok apik. Bareng ketemu sik. oh lungguh kae wah sing arep ora gelem lungguh wah oh ya ora muni ya sing mburi ra ketok sing arep ora gelem lingguh Ngopo ning ngabani apa? kono kuwi obane apa Takon. Ora iso muni wong lambemu kaya laweh. Beda karo aku. Aku wedok wis iso singsot.
Oh. Bisa buta. Weh iso wae. Iso wae. Kok Lambe kok cekak. mengeses iki? Ada ra ngeses ke yang kene ra ono apa-apane. Lah kok iso ora ana apa-apane maune piye? Kok iso sempal ora ana apa-apane iki maune piye? Ayo mergo nunggang pit motor ora nganggo. Mabuk, Heeh, mentem. terus Biyen banter. Jebles apa? Biasa aspal. Oh. Aspal agak arep digawe kuwi. Oh. Aspal arep. Agak tatanan watu-watu wae. Wah, iso. Cak kondengan ora ngopo. Iya, cah leleng ya. Leling. Wah, brus. Motor wah jengkret nang kono sigar lambeku untuk rampal ilatku ya sigar. Wah. Ora leling. Jadi Saiki yang kok ngono ilate berarti ceweng ya. Siti Kaya ula. lah kok saiki iso wutuh meneh iki. tak gawa dikandani kon gawene kono Bethesda, ora Panti Rapih. ora Endi? bogem Lho, kok nang Bogem adoh banget. Ning bogem iki lho. tambalan api-api ta ngono. Kok api-api. Ayo apik ana sing ireng ana sing kuning. Komplit. Ayo. Corona baru mulai ono tak tambal dadi apik boys. Wah. Iki ya entek 8. Wolong kethokan. Ah nek kono entuk 13 siji kok aku. Weh, turan 5. Ya arep tak nggawa piye? Ora weh, Gonen. ora weh nek kuwi. Kowe nek tak nggawa iso kewer-kewer lho. Kok iso kewer-kewer? Lambe ra jelas. Nek besar ndekku. Ndekmu? Ndekku ngurus cah wedok sing ketok nggo pakaian merangsang. Heeh. Nganggo rok sak ndur dengkul. Heeh. Wah lambeku le. Piye? Lambene piye? Iso jengkat dhewe. Mergo kethokan Bogem kuwi mau. Mbok ya ngawekani nek pamane ketemu wong wedok merangsang. Lambene ditutupi men ora ngene. Wis. Wis tak tutup. Wis tak tutupi rapet kae malah sing ngono gesek. Apane? Ya ndase. Ndase. Iki mau Mbak nyanyi arep nyekar. Oh iya. Diaturke Gusti Wonten Yuda. pamundutan Mbak Cangi Menapa, Bu? saking Pak Probo Kasijo sekalian Bunda Probo menika wau sawerane sampun Oh nggih. sedasa yuta. Waduh, Ning sesuk ajeng diwujudke barang napa? sapi perah. Oh, lho, Lek ana sapi perah kuwi. Aku meres wae tok wis. Mbok rasa nek sapi perang kok kleru sing diperes mah repot. Kleru aku diperes. Lho, Nggih, monggo nuwun sewu. Gustine ngersake menapa kala wau? Biasanipun Sinom Parijoto. Oh, cing. Oke. Sinom Parijoto. Oke lho ra biasa. Oh, iso kuwi Sinom Parijoto. Oh iya. Cakepane basa Garut ngene. Ya. Aku watuk, Mas. Mambu asep. Diteruskan.
sediane kelakon sediane kelakon Kepati no kekulane raja lali agamane lali agamane kambil kate bacane sing lagi nyane nanging kutune Nana mangga suarane ya isih luar biasa. nggih cengkok nggon burine ku lho Mbak Jange. Nggih sing pripun? Ama karya natias ing wah 10 juta. Nggih niki sing ngentekke sawah barang. Ayo. Ming cengkok kaya ngono kok ngentekke sawah Lah nek ora kuat wong ki nek wis budaya krungu swara kaya ngono kuwi iso bingungi lho Mas Sugeng. Tenan. Kuwi ya padha karo suarane Lek Bambung. Iya. Rabies Wo iso ngono kuwi. suarane apik Aja-ajaran ora karya. Ayo Lek. Nggon buri dhewe mau Mas. Ditokke suarane. Yes, coba. Nek suarane ra metu matane ditokke. nak matane pun mboten metu Uteke. Wingi matane metu mah totol pitik. yo kene diajari mangun Lho. Anjir madang yo apa? Cakepan sinamirano madang iki. ya ora kuwi to ora kurang ajar cangkem ditapuk karo bapakne Iki karo ngawur bapake aja wani-wani. iki agek napa burung kepro ndasku santai santai wae bae piye lha kowe kon anak nganti lara kowe terus temekan ning pati weh ora bakalan lah ngopo
Kowe iso gagar otak lho kowe. Ora. Dituthak-tuthuk ben bengi. Wah, santai wae wong wis ora ndek utek kok. Oh, ayo wis nek wis ngono wis malahane kowe nek numpak motor sing ora nganggo helm. Nggih. Menika wau kapiyarsa Sinom Parijoto. Sinom Parijoto. Sik wah iki. Wah. Wis. Wis. Ora dibacutke. Oh, suarane niku jane apik mengtekno ora gelem ngetokke suarane. Ya. Wis suarane apik sing elek nu tekone. Ora tekonku apene ora jedul dapur musuh. Lho ki mergo jedul mergo tekonmu ala. Lah kok iso? Aku mbiyen aku perucut kok. Wah, kok brucut. Nggih. Tak go tambah pegel bel geseh. Menika Ya wau ngawur. larasipun songo, mula rada gedhe. Nggih. Menika wonten pamundutan pancen dalu menika pun alus-alusaken kok Kang Mas. Oh, mboten apa-apa, mboten Nggih. apa-apa. Mergi menika acaranipun rak suran. Suran tegesipun ya kudu tugur sepengin atas. Nggih. Ya, ngono ya. Pamundutan kala wau Sinom Parijoto. Nggih. Sak menika Sinom weni kenya. Wah, nika sing marahi weni kenya nika. Oh, nggih. Iya. Kowe iki dong apa ta? Kono iki do anteng sithik do guyu nyapa lho. Lah ngopo? Lah dotenge sakniki ngopo e? Kowe kok raga-raga nyapa. Biasa. Ngopo? Ya emang ngono biasa. Ah. Aku tekan jero. Asline iki bener kathok. Kathokmu ngapa? Siji. Kathokmu ngapa? Sumpah Kathok mlotrot sing jero. Kula nggih gumun. Kowe iki kepiye ta kowe iki? Sesuk ki nek nganggo mbok dipaske ukurane. wis. Ukuran kuwi es. Iki sesuk iki to nek pamane kowe butuh kenceng. Ah, Mbok yo dilas sak bokonge apa. plus dasmu. Lah kenceng juran. Wah, kenceng-kenceng bae kok jenenge karo mbokmu. Oh iya ya. Iku dadak ngelas meneh. Apa yo ana wong arep turu mbokmu kok sambatan. Nek do ngrungan. Blis. Ora gumunku sinden-sindene kok ya ngematke pas. Ning ya paso ki sing ngematke malah ora sing tengah lho. Sing endi? Pinggir dhewe iku. Oh, sajake ingin karo kowe sing pinggir. Kowe iki ora ngerti to? Pripun? Asline mbokmu iku kuwi. Enggak apa? Weh. Wo, aku mulang Durung tak omongke kok mulan bengi iki tak buka sisan. Aku ki mbok modal mbok ora dong aku. Lha muni sing mbok sing kuwi. Hei. Iki saka apa? Ya mantuk iki. Berarti ya. Aku kira rumangsa berbuat e. Wah, geseh kowe. Kok kemeng impen-impenan jur meteng kowe. Ya ora ana wong ngimpen-impen kok jer meteng. Iso le. Wah, mergo saking ngene. Aku iki saking subure Bu Prastiwi iki. Subur wah. Wah, kuwi ketrocoane meteng kok. Oh. Ora sedawa ora wis ora. Lah apa? Wah, aku saiki malah saya canggih. apa? Ora meng ketrocoan. Lah piye? Di-download kowe meteng. Kuwi aku mung ora iso download. Monggo. Monggo. Menyuruh sepinten Kang Mas? Neng nong. Ngono apa iki? Sing ninting ki wis ana dhewe kok. Suwi. Kowe ora ngono kuwi lho. Sing gedher ki padha-padha go kacamata lho. Padha. Lah iya. Kacamatane geseh kok. Kok geseh? Kayak kacamata Plus apa? Ngawur. apa? Kayak kacamata las. Kacamata las. Kacamata las kireng ya. Putih. Ah iya, ki yo kacamata nah. Kowe ora ngerti iki aja Iki. micil lho iki. Sabloke ben bengi payu ki matane do cadhok. Sing duwe gembira loko lho. Iki wingi dolan nang ndi kuwi ora iki.
Menika bawa sinom weni kenyok. Direktur Biro Loko. Kang Mas Rabies. Halo sayangku. Menika wonten kang ngersakaken sinom weni kenyok pun lajengaken dendang Semarang. Ya. Menyuranipun Sampean sing suarane apik wae. Weh bener ya. Cah gendeng. Elok. Oh malah cangkeme kram ngono. Kinamot kamoteng driya Siji terlalu dagelan kondang bokonge gudiken. Kudiken dasar. Aku iki nangine terus iki kok. Mulai katosu. Aku mau cari kang ora ketemu lho. Iki rene. Yo Ora jane kok gak ada orang kowe iki. nganggo ya. Oh, kadang bos lho. Iya. Batik kuwi, batik. Nek tak goleki ane ora ketemu ya. Pokok Katokmu ki ming semene, Pak. Kon benake simboke lho. Kon goleke simbok mesti ketemu. wah ora syuting. Kon benake Wah, kuwi apik ngene dadan ngene iki nek ora dadan Wah piye? Rina Kemsa Ora ngono kuwi ora. kok ayi to? Gudhe. Gigite iki kleru. Ha iya. Ora sopan. Lah kudune sing ben. Rina Kemsa Engko gek lali. Oh, engko tok sandalke nang lawang kae. Kesusu yo lali. Tuh mati angratoni
kira ngabani ngegong bul nglempeki tangan to kowe mau. Iya, dawakin apa, Bu? Dendang Semarang. Dendang Semarang? Ya. Ya, mangga. Dari mana datangnya lintang? Walah nek iki. Iso modar iki nyuwara iki. Kecil-kecil kuda sampai Matur suwun, wah jangan. awan-awan jemangen angka manganturan digawe jamu. Kowe iki kok ubeng iki ngopo to sakjane? Wah, goleki kathok ora ketemu. Iki rasa golek kathok ning iki lho, senggaan. Sing nikahe kok. Ayo senggaan. Ngetan bali ngulon kathoke suwek ora didondomi ngono. Lho kok kathoke suwe. Dol gondal kan. Desah iki. Lah wong iki dagelan ning panggung kok golek kathok kebangetan banget kene nganggo kathok kuwi. Biasa meneh. Aku nganggo aku mlot terus no. Lah ngopo? Nek senggaan wae. Senggaan ya. Awan-awan jemangen angka manganturan digawe jamu. Ayo ngetan Bali ngulon apa setiane kalakon. Mbok ya dilaras. kan. Tiba kan. Kowe kok dak cerewet kok ngerti gendeng no aku. Oh. Kamulane kowe tibane ora kuwi kok kowe tiba kuwi nyapa? Ngetan bali ngulon apa setyane kelakon. Ngono kae karepku. Lho kok ya ngono. Kelakon. Oh. Rapi perawan marai kuda sayang aduh sayang Rapio sinden awakmu mesti lemu. Rabi sih. Bali ngulon. Ora kelakon ya wis. Iya. Nggih menika pamundutan sampun kapiyar. Nggih, menika ugi wonten pamundutan Mbak Nyani Nggih, menapa Mbak Cange. saking UD Fajar Group
persewaan tenda kursi gedung Jalan Wates kilometer 9. Oh iya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara kalian Podang Kuning. Oh iya. Ki uga diaturake saking kadang-kadang PWKS Kulon Progo khususipun ya saka nyuwun lagu Pepeling. Oh iya. Matur sembah nuwun dipun aturaken. Lan iki uga ana nawala pirang-pirang lumantar WA mergo iki ya di streaming langsung ya. Streaming nganggo channel Dalang Sena karo PWKS Live ya. Wah, pepundenku sapa? Pak Insinyur Tumiono ya. Ki anu apa Direktur Wijaya Karya ya. Salah satu BUMN konstruksi ya sing lenggah ning Klaten ya nyuwun ya. Kersane apa? Bajing loncat sing nyekar Mbak Ayu. Oh ya, wah jan ngarani dhewe-dhewe ya mak iya iso ora apa-apa. Diaturake mboko siji monggo. Mbak Ayu. Podang Kuning sing anu ana loro sing nyuwun. Ya. Podang Kuning. Sinten iki ingkang dituta sinten? Nawa Podang Kuning kajenge Mbak Agnes. Ya. Mbak Agnes. Enak. Ku Agnes iki kene. Podang Ini Kuning, Agnes Mas. kene. Ya, sik. Nah, Podang Kuning. Kowe kok tengah-tengah iki ngopo? Kowe nek pro kene kathokmu lotrok nek pro sing enom kowe lotrok ora. Ora. Enom wonge ning wis dianak. Aku kowe ngerti. kok ngerti? Ngerti no kuwi sedulurku dhewe. Kowe ndek sedulur apa? Kae lho, kowe ndek sedulur apa ngene? Aku ora duwe sedulur medo takoni. Oh, iya. Tak kira nek ora kok. Jare sedulurmu sing pincang kae mi. Mamat. Ya, Ya Mbak Agnes monggo. Podang Kuning. Nadyan wujud temung peksi. Ternyata vokal iki dhewe-dhewe ya, dhewe-dhewe. Agnes ki cilik ning suarane gedhe, bunyane iki gedhe ning cilik. Iya. Punyane Gedhe kok ning cilik. Lho, suarane treble ngono lho. Hei. Arep cilik ning wonge gedhi. Sapa kuwi? Punyane. Misih bunyane piye? Kowe mau ngomong apa? Agnes ki wonge cilik, Cilik. Suarane gedhe. suarane gedhe. Suarane gedhe. Nah, bunyane Punyane iki gedhi. Suarane ya cilik. sing Nek Bu gedhe. Prastiwi Wah, nek Bu Prastiwi ki wis gedhe cilik apa kok oke. Oh edan. Ora genah lho. Gedhe cilik oke. Iya. Ya sayang. Neno. Mbok nyuwun paku sok dadi paku ben ra mlotrak-mlotrok. Wis aman. Ya. Wis ketemu. Wis golek paku usuk. Ah, apa? Ora aku ana. Halus manis tur Wah. Kuwi lak sriuning. Iki dudu sriune ngawur. Coba. Udu. Wah, kok mau jange muni. Sopo? Kowe muni srioning mau. Podang Kuning. Oh, sing tertib ora ya tumbak susukan.
Berarti kira nganggo tro iki. Ora. Golek isi podang kuning nena iba bunga neno nyanding bisa dadi tombo mangga neno ya Podang kuning. Wajah kuning kok Sri Uning lho. lah kuwi apale ming Sri Uning kuwi kok ya mbak esuk awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang golek sing tak sayang mubang miteran gonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi hemat yen nganti liya kang nyawaan keyang tak sawang mencok ning lepas jangan tak rindek saka kadoa sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan lagae tak suwun baca ngeceh podang kuning agawe pikirku gombe seret ireng tak sawang tambah manis ipo bunga yen nganti nyanding slirane ora bakal hatiku kekiwang liyan yen si podang andutun hati kebenar ora mendah hatiku tan saya tak serani sun pikak kulut wis ora krasan luyuran golek sing tak sayang mubeng miteran kanku goleki ora krasa esuk awan
Matur nuwun. Ya nak. Itu cilik ning batas suarane ya. Wah, iki ora aja takon dosa nek nggon swara. Ya. Wah, Pore menang. Suarane gedhi. wedi powere menang we. Wah, mula nganti dicencang. Centang piye? Untune kok ndak ucul to. Kuwi dibehel kok dicencang. Oh, dibehel lho. Kuwi iki model saiki, Mas. Wah, mbok kawat memean malah habis. Aku Mas Rabies kuwi nek iso. Kuwi lak pemean, nggone sibuk kuwi ora mung kawat pemean. Lah apa? Bedrat. Bedrat. Sing keri ku dudu bendrat. Apa? Kawat listrik. Kuwi sing kalih kita ngomong mbokmu kok lancar kok bisa. Dadine piye? Apik. Anu. Engke menika pedang kuning sampun kabeh. Sampun katur menika pedang kuning Mbak Ayu Cange. Ya, pamundutan saking kersanipun Bapak Tumiyono. Ya. Wah, buri do tarik tambang kayak gitu. Ya, ayo Mbak Ayu jumeneng Mbak Ayu. Ya. Kersane Pak Tumiyono. Ya. Oh, Mbak Ayu iki kowe arep wani, yes. Loh, Yes. Ayo iki apa kok ngemati Iki lho. aku namu iki gede-gede. Apane iki gede-gede kapur nggonmu gede-gede lek muni ngoten ya Cange. Bocah iki gede-gede, tak gede-gede ngono lho. Ora. Duh. Apa? Ku ya ingin ya. Ingin apa? Ingin, ya pokoknya ingin. Ayu ya ingin karo kowe. Iya. Heeh, ingin nyulek nih. Nyulek das. Ayo nak. Ayo. Ayo, Dik. Ya, dibawani Mbak Ayu. Ya. Apa, Mbah? iki ya putumu lho iki. Putumu. Sopo? Iki ayo iki. Lali apa piye? Kowe iki ketok meneng-meneng arep kowe iki kontrengane kowe iki wis tuwek nyuk jane iki. Iki putumu. Heh. Apa? Lho iki ya putumu. Tatine iki ya putumu. Kok kabeh putu, kok saya dijolke. Dijolke piye? Sing ora putu. Ha sing ora putu barenganmu wis ora ana kabeh kok. Kok mboten enten datang pundi? Oke lho barenganmu sing wis ra ono. Mbah Waluh, Pak Idi. Pak Idi. Itu ora ono lho. Ayo kok kowe ra nusul kuwi lho. Kok kuwi barenganmu kok. Kuwi barenganmu. Kudune sing nusul ayo kowe. Ora aku ora kemrungsung kok. Asing do mati ya kono mati ya. Pokoke santai wae. Iya. Ayo. Ayo nak suaramu nak. Nun. Putu. Kok putu. Kok putu pira? Aku ora iso apa-apa iki nek kabeh putu. Ayo wong ruputune kok arep aneh-aneh. Nek wis tancep kayon kae agek iso apa-apa ro sing pojok iki. Aja ngendi? Iki Gah. Cici. jajan jagung bakar ning alun-alun. Wong loro kowe engko. Bar saka kene. Ayo kono jago bakare sontek. Ya kowe Aku 3 dina ora ado ngentek. Ora ono untune kok. Ya. Dik, Gunung Galunggung Kabangkur Gunung Semadang Ketunjang
sungkan tadi Yuk, Mas bukani. Thank you.
Ayu. Nuwun ya Cah Ayu. Aduh. Halo salim karo si Mbah Kakung, Mbah Kakung. Mbak Kakung, Mbak. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo wong ku ya pernahe putumu tenan kok ya. Lah Nek iya. karo putu nek dipamiti lah ya nyangoni. Nyangoni kok piye. Ya gentenan no ya anu ki wis ki. Dalem. Nek dipamiti putune ya semaur. Sok mbok menawa kowe ya genti pamit, ha to. Nah niku ketoke mboten nganggo pamit. Piye? Aku kira kemrungsung kae. Iya. Ha iki isi kari siji pamundutan gerajakan. Ya gerajakan. Ya Tin, gek dicekat-cekat ya. Lakone dawa. Iya nak. Tin. Loh, Sing ngendi? Endi? oh sing iki ya. Wong kowe iki ya ora apal. Ku ya putu ora. Iya aneh-aneh. putumu Yohan. Ku ya putu ra cenanangan kowe. Putu, Mbah. Diara we. Ketanggor we. Ngapa? Ya apa nih Su? Kok sesuk golek liyane. Nyamene kok nesu terus. Ya apa kok piye ta kowe? Wong jenenge putu bekti karo mbane kok. Ayo ning ngger kabeh muga Mbah, Mbah. Lah karepe arep diundang sapa? Eh? Om. Wah, Om. Dadi Iya, Kak. dagelan kok gampang. Karepe arep nesu. diundang sapa? Mbah ra gelem Undang suwargi sapa? po. Iblis kowe. Ngapa oli kowe kayaan? Nih jane ape lho, Cak? Ya. Titele ape lho, Pak? Ayo karo leluhur ya manut. Titele Ya ape lho? mbok menawa dudu karepe dhewe arep nututi bapakne mbok ya. Ya kono arep mangkase. Piye? Ayo wae dik wis ora ndek wong tuwa ya. Padha Kabeh iki sing santai wae. Nek kira sing do kemrungsu ya ora kemrungsu ora. Ora. Ora ta. Nek diundang Simbah ra gelem kon apa? Ah iya, kowe santai. Lah ya nek diundang Mbah kok ora gelem wong penere ya Mbah tenan kok ya. Oh nek Mbah kok ngono ya. Aku le pedho ya gege nek wingi ora ngerti iso kolu. Wingi ora ngerti saka lho. Geragas kowe. Geragas. Mawur ora. Ayo wong ora ngerti kok. Iso wae. Wis kae wae sing deglok kae diopeni. Ya, apa? Sing deglok wingi kae. Malah apik kok iso kecincik. Gede-gede kok Pak, aku ngandiroke wong. Hayun. Karane niku alus kok isih gede. Mas matamu ki perem opo wong pancen bojoku ki bijik aku. Agar mlaku gesek. Ayo sing karo anak-anak Yanto Kotal kae lho. Ayo kae. Turunan ora ndendas kae. Turunan ora ndendak. Ya, langsung wae ya, Tin. Nggih. Ya, langsung wae monggo. Engko ndak wektune saya ngoyak. Ya, monggo. Yuk. Garajakan biar
waton yen jarak sir-siran adegan gendeng kasih yang luangan sir-siran adegan gendeng kasih yang luangan matur suwun ya. Makasih ya, Nak. Wah, jan jogete apik, suarane apik, wonge apik ya, Mas. Ki wis ki. Nek saya Bapakmu elekno kuwi ngopo nang kono? Kuwi mengar maling rokok kuwi ning ngono kuwi. Nyapa ning brine tak seno. Maling rokok apa wong aku rokokku yo entek kok. Dadi dhek ket mau ilang-iling ki kok ora ono. Pul Heh? Apa? Adek aku tanggo tekanku bubar kok yo. Iki lho iki tanggo kari telu. Iya. piye? Tas Panitiane sapa? Ojo ah. Ya matur suwun. Matur suwun Bu Nyani, Mas Sugeng. Nggih, sami-sami cangkir. Ya. Nggih, damar mancung sinumpet Wis ki. Ya. Ngono Sanes ya. wedal pinanggih malih mbok Nggih. bilih wonten lepatipun, Mas. Kupat janure tuwa nggih. Urung tekan kuwi kok ya aja kesuwen aja Urung kesuwen. tekan Ya. ngono. Nggih, matur suwun. Iler tandure kekuk sadulita ndara kula ndara Janaka wis ketingal medal saking pesanggrahan
Mala sapa? Wong tuwa ki nek omong klerak-kleru. Mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati. Niku katandha nek sampeyan pun pinilih dados senopati, Den. Ning satriya kapatah dados senopati niku mesti atine bungah. Jer menika sing digayuh. Ning kok kaya mboten ndara sagedhagan menika katingarengu pasuryanipun. Wis dadi senopati kok suntrut gayanipun menika wonten menapa? Ngabdi Semar nyadung dawuh, Den. Kowe mau krungu ora to? Apa? Surak mawurahan manengker gumuruh. Wadyabala Kurawa wis ngetoni senopati. Apa iya? Weh domongi kok. Apa iya? Kandhane kok ngeyel. Tarungoke sing madheg senopati Begawan Durna. Mula Ndara terus kekalung Sekarinunce mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati samapta ing gati sawika ing diri mungsuh gurune dhewe. Oh, piye? Iki pancen ya perang suci tenan. Ha iya. Gong. Kok meneng wae. Iki nanggo gara-gara wae ora. Wah, jan diwasaku nyiapke catetan lali janjine. Iku bengi ora entuk nganggo lali janjine. Empan nggawa papan. Nek lakone kowe dadi rol ngono kae, Bagong gugat ngono kae. Gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki crita. Waduh. Ha iya iki mangsane perang Bratayuda. Bratayuda? Yuda ora wuda. Tak parani nek wuda. Ngawur kowe ora nekat senengan. Bratayuda. Mestina ngetoni senopati Begawan Durna. Wah, lah gleleng. Ha iya. Kaya kono iki ketoke kaya ngono ampuh-ampuh. Ayo to, sing wis ra ana sapa wae? Sapa sing ra ana? Ayo ke Sang Begawan Bisma wis seda. Senopati Ngastina pirang-pirang sing wis do. Kurawa iki semengkari pira? Sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka, Ndara Werkudara mongko nek karo Ndara Werkudara temandang karya. Wah, kaya dewaning Antaka. Maksude dewaning pepati, Ndara Werkudara nggawa gada rujapala glundhungke ngono prajurit 850 mati kabeh. Kuwi entuk kurang ora 850. Cacahe ngono lho Le. Ning kok Ndara malah sungkawa. Lah enten pripun? Enten apa kok sungkawa sing dipenggalihna? Pawi dionceki bareng-bareng kali Semar. Senopati pun didhep Wadyabala pirang-pirang kok sampean malah sungkawa niku. Monggo senopati niku wajibane perang. Lah kok malah susah niku lek arep perang pripun? Nek ngepake Jaya Kawijayan, Aji Japa Mantra, marai tumpang soh nggih sampean ngatek aji nek sampean nandang susah. Ora kena susah. Ora kena sungkawa. Kudu seneng atine. Ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten. Gus Ndara jumparing dawuh napa, Den? Lah kok malah tingkem netrane bareng kula cedhaki. Napa kula pun mboten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedhog biok sing tanpa gending. Sing gosok nggo gusah manuk ting krompiang omongan kula mboten manggagas sithik-sithik. Ngoten apa pripun? Nek pancen wis ora digagas mboten napa-napa, ning rasah susah teng arepe Panakawan, ora usah mel-melu karo Semar. Kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok. Kula niku nek weruh bendara susah niku mangkel. Kaya-kaya lek kula ngomong niku mboten enten gunane. Pun mangtutuke le susah. Mangtutuke le sungkawa. Pirang dina le ajeng sungkawa. Men prajurit do mati kabeh, Ndara Janaka ora rampung gone sungkawa. Monggo. Kula wegah ngurusi wong sedih.
ngurusi awak kula dhewe bingung. Ndara, ada apa? Kok sungkane kuwi enten apa? Panjenengan menika mustikaning Kurusetra, kembanging Kurusetra. Anggrinda Janaka maju ning pabaratan prajurit pirang-pirang biak saknalika do wedi kabeh. Jemparing tumpangke Gendhewa uncalke teng akasa clurut. Kurusetra udan jemparing. Wong 1000 mati kabeh. Lah saniki kok terus ming pripun niku? Wah, ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang. Dimadhek Senopati do surak-surak kabeh. Ore Raden Janaka, Raden Janaka. Aku barang tekan iki teng ngarepe Semar Konjur. Enten apa? Gus? Dus? Ora panah ndasmu ireng. Gus kok dus ora. Urupe ku alik, urupe ku alik. Terserah. Ora arep piye-piye. Dilekke wis ora iso. Nek ora aku ora rampung, Gong. Heeh, kowe pinter ya, Truk. Ah iya. Kowe ngapa ya kowe kok dadak nyempit kembang barang arep modar? Wis tak andil modar. Syarat iki. Mbok menawa kowe arep kepanah cengelmu kuwi ora. Meneng wae. Kadanging pun Kakang Yayi Arjuna kena ngopo si Adi kok nganti susah. Pun Kakang kuwi nalindring Ndarawati banget nggone tresna lawan si Adi. Pun Kakang Yayi Janaka. Wis mako banci ya, Tru. Banci dengkulmu ora. Anu sapa sih? Sama bojone Ndara ki sapa? Parmi. Sembadra. Heeh, Sembadra. Bapakne kula eneng apa bapakne kula kok kendel wae apa Yawara Sembadra kuwi salah apa aku kleru bapakne kula ora masuk to Sikandri wis setrep ya ah iya Sri Kandi. Sri Kandi. Tobat. Panjenengan niku menapa lho, Kang Mas? Pangeran panjenengan niku kenging menapa? Ing ngatasi maju wonten pabaratan kok panjenengan niku mboten gadahi jiwa saking kados mangkaten menika. Mengko ngambil lingsem dipun presani dening piyai kathah, kula aturi paring dawuh, pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Sapa ya, Gong? Ndara Werkudara. Kok kaya bojoku nek nguyuh. Lah tempiling ora. Maune kok neterke nguyuh malah digusah. Lho kowe gusah piye? Tak rungokke saka njaba. Wah aku kon ngalih iki. Den suarane ngono kuwi kok. Kuwi ora. Wah. Kaya bis. Wah. Jelampor. Jlamprong. Wah, adikku bocah bagus. Aja sedih. Yen kowe sedih aku melu sedih. Jaroko. Wah. Jaroko. Kurang gede. Wah. Rada antep sithik. Wah. Gede sithik to. Hah? Gede sithik wis ra iso. Dutel-utel. Muni piye? Aku akon gede sithik. Ora iso. Dutel-utel. Iso engko. Padake kowe ora celucul cengelmu ora. Dutel-utel ya ora piye-piye. Kowe ora tanggap ping sama mbok jajal dombeni plikita. Wah. Bel orang ya kualek kok. Bagonge. Anu Ndara sapa Ndara? Gatotkaca. Oh ketok itu. Oh Abimanyu, Ndara Abimanyu sugeng meneh. Oh iya. Kromo. Ono maling. Ora ngerti to, Gong. Kanjeng Rama. Klengeng putra
ing Tanjungan Numpun Abimanyu Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan Rama kula aturi nyusul wonten ing peperangan kula kaboping Rana Madyalaga Kanjeng Rama kula aturi nyusul dhateng ingkang abdipun Abimanyu ingkang putra rinanjab dening para sata Kurawa Kanjeng Rama Petro tunggu sembrono mudir aku nek kelingan Abimanyu rasaku isih kaya dicocok brodrolungit kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae lha kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu mak tratap pikirku sing ngakon niki sapa Gong wo setan iki Gong wo malah ning angkringan iki ngono lagi pesen es teh iki lho masalah apa ora ngopo-ngopo kowe iki watil mudhar iki lho sing ngakon suarane Ndara Abimanyu mau sapa aku kowe manut iki nesu tenan Gong aku wae iso ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab mundur piye Mas kakangmu Petro kowe ora percaya ndase oh ya mengerti percaya nah pecah ndase mudhar ya nyuk mengerti pecah ora engko didum nek dipecah kaya celengan sirah didum ngeten Petro mboten lepat Petro ora salah mergane sampean ya susah sampean nek susah terus kabeh ya melu susah bapak nika mang drok mang menoleh bapakmu turu mer hei wah antil sirahmu gugah wong tuwa kok nyuwara sro banget ning kuping melek iki lagi entas mau ya merem Ndara Janaka nesu sebabe Petro membo Ndara sapa Abimanyu nyuwara Ndara Abimanyu Ndara Janaka kaget terus Petro ditutuki sirahe sing ngakon nyuwara Ndara Abimanyu wis ora ana iki nek krungu tembung Abimanyu kowe nangis kok dadak nyuwara padha Ndara Abimanyu kapok kowe meneng wae apa aku urusanmu iki anake sapa ya ambuh oh iya udah anake Semar terus ya nene tekan sesuk-esuk wae udah anake Semar ya Semar ngopo-ngopo rasa ditulungi ha iya ngono kon jukuke wedang rasa jukuke wedang ya sek ora dianggep anak kok Petro dalem sesuk meneh ora kurang ajar kowe isih kelingan Abimanyu ora wujud wong Abimanyu diranjap dening Kurawa nanti wujude kaya landak nggih kula yo kelingan kula wis nek kelingan yo isih nangis kowe yo weruh dhewe kula sing gotong kandhane iki ajar Abimanyu rasane isih keloro-loro wis Petro ijo meneng ora iki mantel kabeh wis ora ana sing motok babar blas ono yo nangis kene yo nangis Semar yo nangis sapa sing ora nangis mbok mikir oh senengane ora iki mangsa peperangan
Ora sak penake dhewe. Sampun cekap semanten Ndara, ampun diterus-teruske. Iya. Semar. Non Semar. Mar, Nggo nek kendang aku pecah piye? Diwakiske. Setan ora. Wonten dawuh aku wis pinatah dadi senopati. Dina samengko mangrurah satru murka Semar. Nggih. Sakipun. Ning senopati ngestina dudu wong bahen-bahen. Main bahen. Ora liya kejaba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampean. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengko nek disetrap pripun. Mergo guru niku mah ngelmu dhateng panjenengan. Sebab niku nek mboten menggok ngiwa mengke saya adoh. Ora nyambung ya. Andel ora. Kaya wong top-topo kae. Ayo mengkari sithik matane, Gong. Culeken. Hus. Mula kang sangka kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawijining diri. Yen ana laku ning prajurit aja wedi kangelan, mengko kowe tak paringi priksa. Ketapno prajurit ing ngombyong laku ning senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Sendika ndederek mal kula wonten dawuh ngerti ya lamun wektu dina iki aku ingkang kudu madeg senopati nanging dawuhing Koko Prabu Kresna dawuhipun Kang Raka pripun kanggo syarat kamenanganing Pandhawa untumu sing siji kuwi kon njabutke. Niki lho, iya. Terus monggo ditaleni kenur. Dinggo kalung kuwi Semar. Sing dawuh Koko Prabu. Koko Prabu sinten? Koko Petok. Syarat liyane napa mboten wonten? Ora ana, kudu kuwi Kakang Semar. Mudar Petro prek Petro wong aku ki ora turu aku ki ora merem kok tetep nekat Petro wonten dawuh Ndara Ndara Janaka iya Petro kuwi nggawa obat kersanipun sing pripun? Mosok lali karo aku Petro Dimas Negula. Kula wonten maring dawuh menapa, Ndara? Sekene men ben dituruti wae. Engko ndak bingung nek ora dituruti. Petro kuwi isih nggawa sing sak bungkus isi loro. Saking menika iya samenika mindhak ya wis rasah wae Petro wis tak untire wae rumansa Bagong yo aneh-aneh wae yo Reng yo nyambut gawe wiwit titi mangsane yo tutke Ndara Truk yo
kawurahan manengker gumuruk jampuing prang madaning Tegal Kuru Kasetra nenggih prang Bratayuda Jaya binangun Senopati Negari Ngastina Begawan Durna nalika semanten nitik kreta sarwi angu balubal jemparing madyaning Tegal Kuru Kasetra mula Trisang Arjuna sigra madheg wonten ing satengahing Tegal Kuru Kasetra nenggih Nalendraing Pancala nggih anggir Arjuna kula kemawon nggih